Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mati Channel, Lur. Ditane dino iki aku lagi survei nang sawah, Lur. Nah, karena setelah habis tanam belum bisa tilik. Nah, makanya dino iki tak sempatno tilik nang sawah. Pun lunas to, Lek? Oh, dereng. Tapi pun ketel tenoke. Iya. Dan bagusnya wijik pora lah. Ya kok ya jek enek aja ganti tahun berang kok. Sawah kidul iki malah biyo kok, Lek. Nah, iya. Disinilah irigasi air sawah, Lor, guys. Nah, nih mengalir songko kalen. Nah, iki iso mlebu teko sawahku, Bos. Tapi ya kudu enek sing buka. Ora ono sing buka ya ora iso kok. Nuntun tekan kedukan nggonku kono. Mergo lokasi sawahku ki nok tengah kono. Ya alhamdulillah dinane iki setelah habis tanam banyu rodok murah, guys. Alhamdulillah, karena apa? Air hujan nih. Dialane penyok-penyok kayak ngene. Bah. Ya Allah Gusti. Loh ya. Wong tani iki nek yah niki wis perutusan neng kadukan. Iki ora iso serandalan. Aduh, lunyu, Bos. Aku kudu ngati-ngati mlakune. Iki engko nek ora ngati-ngati sikile nguwek. Sikile nek mlaku ya rada nguwek nang lemah ki. Nek ra nguwek ki glimpangan mergo apa lunyu. Mergo popokan anyar. Sawahe galenge iki. Nah, ngene iki lho, guys. Bar tandur banyune mencep-mencep ngene mergo kakean banyu udian ya alhamdulillah. Jek diparingi udian. Udane jek nglebah koyoke rendenge kembar koyoke. Biasane nek yah meniki ngono wis rada berkurang, guys, air hujane. Tapi hari ini kok tidak, masih belakangan masih hujan lebat terus. Nah, iki mlakune yo alon-alon bae. Timbang jongor esuk-esuk. Urung oleh gawe jongor. Makanya dino iki aku arep ngecek kedukanku ono sukete apa ora. Ngono. Karena sudah 14 hari setelah tanam, aku belum bisa tilik sawah. Makanya lokasine iki kaya apa, tandure kaya apa. Jadi aku durung delok, guys. Masalah dalane kok jongklit kayak ini. Malah sing sebelah kene iki dalane bonyok nyok kayak ngene iki lho. Alah. Esuk-esuk wis kepetel iki. Ya Allah. Ya Allah. Beh. Ra iso liwat, guys. Lho, bolah yung sak dengkul, guys. Wih. Ngeri. Waduh, yo. Ya ilah, esuk-esuk wis tokore kayak ngene iki lah. Ya alhamdulillah sudah sampai di lokasi sawahku, guys. Iki lho. Ternyata airnya sat nggonku. Kayake bradas iki. Bocor. Ya ben rada manak dhisik. Aja diguwentor banyu terus, Bos.
supaya mana. Nah, iki pari wis umur 14 hari ini. Karena hari ini kan sudah tanggal 14. Iki tandurku wis ternyata berodos kene, guys. Ini loh, waduh yung. Tikus iki. Gara-gara tikus. Aku harus nemboki alias mbunteti. Supaya rada mandek, Bos, banyune. Nah, nek gak ditowemboki ndoro kanjenge menyerang. Nah, alhamdulillah ya rada ijo royo-royo. Oke. Iki sebelah ya wis lemu, iki malah tandur dhisik dhewe. Iki wis 20 lebih ya iki. Nek nggon aku perkiraan yo lagek yo iki mau. Mangkane kita cek ana sukete apa ora, nek ana sukete yo tak golekno wong osrok. Nek ora ana yo tak umbar wae. Ternyata di sini juga ada bolongan tikus. Alhamdulillah. Nah, iki makane nek yah niki ngono ya glinding, guys. Jadi wong tani iki mau tak loloni isuk, guys, nang sawah. Karena apa? Supaya ndak kepancal Samson. Nah, karena Samson sebentar lagi kan bangun. Nih, di sini juga masih ada lubang-lubang tanah yang ndak ada parine. Iki kudu nyulami. No, iki enane sih sebetulnya wis tak sulami. Tapi kaya wis ilang maneh. Nah, aku ya kudu nyulami meneh. No. Mangkane iki banyune beradas nang kene iki. Oh, sampai pedhot galenge iki. Wah. Iya nih. Tandur sebelah. Yo keri dhewe tandure. Sebelah kono ke malah wis padha nunas, guys. Karek nggon aku nunggu 5 hari lagi tak tunas. Nah, aku arep keliling nang pucuk kono. Mergo sing ngisor koyoke aman. Alhamdulillah, biasa tikus ki gak iso di pokoknya ya sik nyerang terus, guys, tikusnya. Di sini long juan. Yo. Atau berat ndut kabeh. Aduh. Esuk wis petel ndut iki piye, guys. Dalane peyok. Iya. Dalengipun piyok. Nah, iki padha beradas kabeh. Kudu nemboki. Iya. Kudu ngecek galengan ki nek esuk. Ya, ki nang kene. Yo ana. Iki mergo apa dibolongi karo biasane welut ya tikus. Waduh ae. Iki lho, entek galenge. Di wong tani iki nek esuk ya kudu ukil ngecek kedukan iki kaya apa. Kaya ya alhamdulillah aman, guys. Ya biasa dipangan tikus ki ya lumrah. Ya bateng-bateng nang omah wae dipangan. Apa meneh nang ora-ora. Sekarang aku harus keliling sik.
keliling. Aduh, piung. Aman. Mlaku wae wis sempoyongan karena dalane peyok mleyot. Dalane rada mleyot. Walah ki nggone tangga sebelah ki malah wis biuh lemune masalah iki lho. Iki. Biasanya aku nek keliling ning sawah ki dina jemah ge. Nek dina jemah dadi wong tani ki kudu ngubengi sawahe. Karena iki mau ora dina jemah. Aku ya kudu keliling. Aman. Alhamdulillah. Sudah aman. Yes guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Jangan lupa like, subscribe, komennya lur setelah melihat videoku ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena hari ini aku mau sulam dulu sebentar.